Kang Mas, kula wong ayu. sampeyan sing mau dhewekan ning kene gugah rasa atine kula pengen jage kenalan kelawan sampeyan Kang Mas. Pengen kenalan karo kakang. Pengen jage kenalan pok menawa kula wanoda sing bisa beruntung ketemu kelawan sampeyan. Dudu senok sing beruntung wong ayu. Tapi kakang Jaka Bogel sing banget beruntung. Tapi sedurunge kenalaken kula Endang Sari kakang. Endang Sari. Endang Sari asmane kula. Sampai beli bisa ngomong Jaka Bogel. Nembe-nembe kesok umur uripe Jaka Bogel. Ana wong wadon ayu sing ngajak kenalan. Ora jember tanok karep rasukane kakang sing kaya kene. Ora didelang sing sandangan kakang. Ananging pujiane sampeyan sing setinggi langit, sing gawe gugah atine Endang Sari kakang. Dudu sekedar pujian wong ayu. Wiwit pandangan pertama nalika Endang Sari nyawang sampeyan sing kadoan, sejujure ning atine Endang Sari naruh rasa seneng kelawan sampeyan kakang. Apa bener sing diutarakaken Endang Sari? Jujur sing jero atine Endang Sari sing paling jero. Endang Sari laksana widadari kang turun saking kayangan. Sempurna. Kayane beli pantes yen kenalan kelawan kakang Jaka Bogel sing klambine cumpang camping wong ayu. Ibarate sandang kelawan fisike sampeyan iki ora berarti apa-apa kanggo Endang Sari. Maksudnya Endang Sari priwe wong ayu? Karena sejujure Endang Sari naruh rasa demening sampeyan. Demening Jaka Bogel. Demening kakang Jaka Bogel. Bener demening Jaka Bogel? Ananging apakah rasa tresnane Endang Sari diterima belining sampeyan kakang? Wong lanang sing bodoh wong ayu. Wong lanang sing kurang beruntung lamun ia nolak katresnane Endang Sari. Aja maning kakang wong semene. Wong lanang sing ananing kene yen wis nyawang Endang Sari pasti bakal naruh katresnan naruh demen wong ayu. Dudu semata-mata pujian saking sampeyan sing diharepaken sing Endang Sari. Lamun toh iya Endang Sari demen kelawan kakang bakal tak ajak ngumbara ning kakang. Ngumbara kelawan sampeyan. Tak ajak ngumbara gelem wong ayu. Asal ngumbarane wong loro Endang Sari ora keberatan Kang Mas. Sing bener. Sing penting Endang Sari bisa kelakon kelawan sampeyan. Seneng bunga sing laka padane wong ayu. Seumur uripe kakang hal kin kayane nembe terjadi ning kauripane kakang wong ayu. Pada ing dirine Endang Sari uga kakang. Lawas jamane ngumbara katresnaan asmara.
kaya-kaya langka wong wadon sing paling bahagia selain Endang Sari kakak. Bener nih semua ucapan sampeyan janjine kakang temenan ucapannya kakang beneran disaksini ning Mama Rega sing dadi tuan haji Papa Rega Aramanto sing saya setia Ayah Bima calon majikan kanggo calon majikan sing lagi mirengaken Bapak Maut wabil khususnya kanggo masyarakat Tenggalan Jamblang ayo Papai Rega, Papai Kuing, Papai Tatang majikan nome kedih manutaken saya. Aduh sayang pujaan hati yuk pada kita madu janji wong loro madu janji sakseni ning rembulan wong bener sayang. Najan apa sing bakal terjadi tresnaning ati mung sawiji lintang laluan melunya seni kelingan manis besembe bener sayang. kelingan ning delik matane gawe kebayang dunia pikiran ning hati suara spesial khususnya kanggo Teh Megawati sing durung lawas tas kejejer masa semoga sakinah mawadah warohmah amin spesial maning kanggo Aramanto sing Deria sing Cigaruga wong sing paling eman panawong Bunda Rato Kacung Rato sing ada ning Jepang beli ketinggalan kanggo kru Dewi Pantura NS Project Bel Audio Tim Asbun. Aduh sayang pujaan hati yuk pada kita madu janji sawangan wong ayu endah rembulan menyusul keindahan Endang Sari
arep mendi wong ayu